Untuk berikutnya sambutan dari perwakilan keluarga putra atau penerimaan keluarga pengantin mempelai putra. Dalam hal ini akan disampaikan dening panjenenganipun Kiai Haji Abdullah Zaini. Tumateng panjenenganipun wekdal kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa la alihi wa sahbihi wa man tabi'alah. Amma ba'du, fala hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi wa ja'alni min ladunka sultanan nasira. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang kula mulyakaken panjenipun al mukarrom Kiai Haji Zainuddin Jazuli. Ingkang kula mulyakaken Kiai Haji Nul Huda Jazuli. Ingkang kula mulyakaken Kiai Haji Fuad Munim Jazuli. Ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken Ibu Nyai Hajah Lailatul Badriyah binti Jazuli. Ingkang kula hormati Kiai Haji Hadik Baidowi saking Maron. Kiai Haji Sa'roni Sirot saking Maron. Kiai Haji Hasyim Hamid saking Maron. Soho Kiai Haji Mahfud Hamid saking Maron. Kiai Haji Rafiq Hamid saking Maron. Soho ingkang kula hormati panjenipun besan Kiai Haji Abdul Hakim bin Kiai Haji Abdul Hamid soho Ibu Nyai Husna Anik binti Kiai Haji Nul Huda Jazuli ingkang kula hormati. Para hadirin hadirat sedayanipun ingkang kula hormati, langkung-langkung panjenipun al mukarromah Nyai Haji Nyai Hajah Rodiah soho Ibu Nyai Haja Aisyah karwo saking Kiai Haji Muhammad Subadar. Mugi-mugi pinaringan sehat walafiat soho umur ingkang panjang. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang kula hormati mempelai berdua inggih punika Ananda Muhammad Afton Tomi bin Kiai Haji Baidowi Suhaimi soho Ning Aida Sariah ingkang berbahagia. Para majelis keluarga saking pondok pesantren besok sedayanipun ingkang kula hormati wonten Kiai Abdul Anji Abdul Halim, Kiai Muhib Aman, Kiai Saifrujal sedayanipun ingkang kula hormati. Alhamdulillah wa syukrillah wa sanaulillah dening punapa wonten ing siang menika kita ibaratipun kaudanan ingkang sangat deres. Inggih menika rawuhipun para masyayikh saking Maron, para masyayikh saking Peloso Kediri, menika merupakan rahmat datang pondok pesantren besuk ingkang siang menika kagungan kersa inggih menika ngunduh mantu atas perkawinan Ananda Afton Tomi kalayan Ning Aida Sardia. Mugi-mugi kelawan rahmat menika beto siraman-siraman rohani, beto siraman-siraman ingkang saged menyemangatkan pondok pesantren besuk ingkang pundi pondok pesantren besuk sepeninggal saking Kiai Muhammad Subadar menika ibaratipun niku ayam ditinggal induknya. Mula saking perkawinan menika kintenipun beto semangat mal. Ada suntikan darah segar ing dalem mengemban atau meneruskan cita-cita yang dibangun oleh muasis pertama Kiai Haji Ali Murtado. Kiai Haji Ali Murtado dipunterusaken dening mantunipun ingkang asmi Kiai Subadar, Romo saking Kiai Muhammad Subadar. Dipunterusaken dening Kiai Mashadi, mantu saking Kiai Subadar. Dipunterusaken dening Kiai Ahmad Jufri,
mantu saking Kiai Ali Murdadoh, terus dipunterusaken kali Kiai Hamzah, Kiai Muhammad Subadar, soho Kiai-Kiai sanesipun ngantos semakin menikah ibaratipun pondok mesuk niki ibarat ayam ditinggal induknya. Kelayan perkawinan menikah beto segar, mugi-mugi pondok mesuk menikah saged bangkit malih kados dini ingkang dipun emban dening Kiai Ali Murtadoh, dipun emban dening Kiai Ahmad Jupri. Sedayanipun menikah merupakan tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama. Mulai saking Ahmad Jufri pendiri Nahdlatul Ulama wonten Kabupaten Pasuruan, dipunterusaken Kiai Muhammad Subadar Rois Suryah cabang NU Kabupaten Pasuruan, dipunterusaken sak mangkin adik kula sebagai ketua tanfidiyah pengurus Nahdlatul Ulama cabang Kabupaten Pasuruan. Okay. Berarti mboten nate absen. Pondok besuk menika mboten nate absen saking perjuangan Nahdlatul Ulama. Mila mugi-mugi kelawan perkawinan menika beto segeripun pondok pesantren besuk, beto segeripun Nahdlatul Ulama balik kados Nahdlatul Ulama nalikane dipun pimpin Kiai dening Kiai Hasyim Asy'ari. Amin amin ya rabbal alamin. Kula atas nama ingkang dipun dapuk untuk menyambut kedatangan para tamu wonten ing menika panggenan, mbok menawi wonten hal-hal ingkang kurang berkenan, baik haliah atau makoliah atau hidangan-hidangan yang kurang berkenan, kula nyuwun agungipun pangapunten. Mboten nenten malih ingkang kula aturaken namung doa jazakumullah ahsanal jaza. Panjen pondok mesuk menika pondok ingkang alit. Dari afton geniko alit, coro ilmune alit, coro tiyange alit, muga-muga lintune mawon ingkang ageng. Amin ya robbal alamin. Ati sak terusi sak mening sore ati menika muga-muga ageng. Artapun ageng nggih saged ngatasi dateng rumah tangganipun, muga-muga rumah tangga ingkang sakinah mawaddah, mbok menawi mangke pinaringan yugo ingkang dipun banggaaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanakahu tanasalu taksuru wa inni mubahim bikumul yauma. Tadi dipun banggaaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ananda afton niki mboten dadi virusipun pondok pesantren Maron. Mboten dados virusipun pondok pesantren Peloso. Nanging dados penyemangat coro update niku saged bersihaken segala virus-virus ingkang nyantel wonten ing pondok mesuk, ugi wonten ing pondok Peloso, wonten ing pondok Maron dan sebagainya. Para bapak, para ibu, pondok mesuk menika di dalam 3 bulan terakhir menika ibaratipun udan sak deres-deresi. Pertama kula enggal mantu besanan kali Kiai Dimyati Romli Tamim pondok pesantren Peterongan. Tasik nembe kira-kira 11 dinten ingkang kepengker, dipun susul sak mangkin besanan kali Peloso, kali Maron. Insyaallah gasal dinten malih besanan kali pondok pesantren Sidogiri. Dipun susul mali insyaallah 6 dinten mali kawula kiambak besanan kali Kiai Abdul Kahfabih Lirboyo. Mugi-mugi sedaya menika saged nguataken bukan cuma hubunganipun antara suami dan istri, tapi hubungan antara pondok pesantren dan pesantren sehingga Islam menjadi kuat, Nahdlatul Ulama semakin kuat, balik maneng kados nalikan dipun pimpin dening Kiai Hasyim Asy'ari. Semangken nopo ingkang saged kula aturaken wonten kirangipun nopo kimawon kula ngaturaken pangapunten ingkang kathah. Jazakumullahu ahsanal jaza. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.